bulan main teman-temanku ya. Muga-muga lek enek kerja. Nanu ya. Golek gayan lho ya. Mulih nggo dhuwit. Lek ora nggo dhuwit aja mulih. Alah, tak bosan. Sapa to? Cocok-cocok iki. Layani wong miskin. Ngale, aku kerja kok. Pelali to karo aku. Aku cocok. Kene cocok. Aku cocok. Ini cocok. Monggo aja awakmu ki mangko ngendi to, Cok? Ya ini kok wis teko kene. Aku iki mang ning omah bingung kok. Terus kok bingung iki ya apa? Sajane kowe enek masalah apa? Kuwi pakaianmu apa ya ngono iki dunia iki. Aku iki diprasu-prasu susi mergo ora nyambut gawe kok. Piye to kok? Terus karepmu rene bar golek tangan. Ora kok. Aku iki wis ora betah. Neng omah ame diseneni, kayak golek gawean angel kok. Lah iki ngrokok dhisik. Apa peluangmu? Engko tak bantu. Peluangmu ki apa? Lah kowe pakaianmu koyo pacarmu koyo ngono kok njaluk urip enak. Yo kabeh ki usaha. Aja mung ngatung. Lek enek gawean mbok aku dikeki toko. Ngepel yo iso, umbah-umbah iso, jahit iso. Ya aku ya angel kayak tadi usum kopi. Ngerti kopi to ora? Masker ora gawe. Enake nyapu ae lho nek gelem. Ya wis, saiki kok ya. Oh alah. Naik konco sampai ngambek gawe kok dikon nyapu. Kok foto karo nang omah. Nasib. Lek nyapu iki sing mesti. Wah, nyapu bencok-bencok. Sik rene kowe orang sarapan sik. Rene sik. Iki dombe anyune.
Saya ben kuat menghadapi kenyataan. Ya kali iki sarapan. Tapi sarapane keri ya. Mergane aku dhewe yo ora ngadang, lek wis gelem adang kono. Wong aku nang omah yo dhewe. Bojoku ora enak nang Hongkong. Iya kok. Wes mulai sesuk awakmu rene neh. Ya, pokoke mben esuk awakmu rene nyapu-nyapu kuwi karo korah-korah. Lek gelem karo adang, lek ora gelem ya wis cukup sak ngono ae. Aku iso mbantu mek ngono. Iki mung cara anune kan sik tak tes awakmu. Iki untuk hari iki lho ya, kamu iki sementara. Ya, iya kok ikhlas kok. 20.000 to kok. 20.000 apa 2.000 kok. Ya wis kok, aku tak pamit mulihku ya. Engko diamuk sushi. Mek iki 2.000. Wis saiki rasah kerja nang omah. Apa lho mek 2.000 iki?